tinding kok tinding. Eh, ini wayangku juga tinding rusak orang, larang gue. Oh, wayangnya rak sabat. Lah aku sing duwe sing rugi ora. Tatane tuh gimen. Ora grup dingene iki ya ora sanggo wayah. Lah kok apa? Debok tok. Tepung wong kang yo. Tepung wong kang ayu kuning. Mbak Lisa, yo. Aku masuk nang bojo mbak ora. Yen hemong sedela nanu nambani Mangga, mang disiki Bu Kesi, yo. Aku ngenteni tekamu, kaya ngenteni mudune ayu, cincin utan sak serimpan jerone. Harus alaso coba iki bablas memanik Bu Kesi mundur nggo sing maju terus bir kita Mbak Tuti karo Umi Hafifah. Thank you.
leader. Yo, Mbak Lisa maju. Itu Sarki Sun Bondrong Tulungagung. Oh. Yeah.
sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sangrengane Terima kasih.